Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kok tinggal tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Pengekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar kayu oeng-oeng perawan rondo kanggoku rapatek penting ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting jos rumawan latihan rondo dijamin kepaing. tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kok tinggal tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Keleresan Mas alias kebetulan Belanjani kata rodok kapotan yen purun enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula opai. Opa ini loh Mas. Toge pengekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo